Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki dese arep nutupno kocek jagung ngene anak lanang sing pindah mbaon sing cedhak kene iki guys, sing cedhak andinge ratan, sing pas urung wayahe mucuki dipucuki wong kae lho guys. Pak Su ya wis mangkat ning pasar. Saiki pasar sapi guys. Paing Pak Su sing ning paingan, DC sing mergawe ning jogo ngono guys. Dadi dibagi tugase, duwe tugas dhewe-dhewe. Iki mau sing rombongan Komulus wis do mangkat guys. Tapi Pak Su ki pesen mangkate ora entuk isu-isukan, kon padang-padang lah. Saentuke lah ora sah ngoyo jere iki. Tangane DC iki kukune ayo lara guys iki. Kukune DC iki kaya ape coplok ngono lho guys. Rupane sampai ini tak nggo kocek bendino lek iki kukune dadine rupane kuwi piye ya? Iki lara guys tak ngenekno. Makane DC kuwi gak iso pet ki ya guru-guru kukune DC iki kaya ngene iki. Makane ora iso satset kaya biasane. Nek biasane kan sedina mantuk jam 3, setengah 4, iki entuk 10 karung, entuk 11 karung. Lah iki ndek mangki, ndek iki cuma entuk 6 karung, guys. Aku teko omah dite koyo Pak Su. Nek entuk piro? Terima entuk 6 yang. Ora apa-apa, masih entuk 2, entuk 3, sing penting iki piye ya sak kuwate, ora sah ngoyong sing Pak Su ki. Wong tangane yo cara ngene yo keadaan kukuku yo koyo ngene yo, guys. Iki sing Komulus paling wis do mampir. Wis ngene ya guys, wis tak mangkat dhisik iki persiapan capil tas wis sepatune kae mbek gembrenge, bleke tak kek ning ngarep. Ngenteni adike dhisik karo Mbak Par. Pokoke rombongane perjuangane wong telu iki guys, tunggu motor dhewe-dhewe. Sak bloke Mbah Ndowo. Ayo Mbah, gak bonteni Mbah. Yo. Nggih, ngeteni Mbak Par karo Maidian. Nggih Mbah. Dan dhisik. Sing digoncekno Mbah Ndowo mas sapa lek? Putune. Walah, sapa jenenge Aldo melok. Lho kok gelem? Lah dijak kok gelem, gak tau manas lho. Lah kemang tek keri nek maten. Elek Wartono. Biasanya budal jam 3 nek keri. Ayo Yan, Mak Edian, ayo. Repet-repet guys, yang jam 5:30, buah jam 5 kelewat seprapat nggih. Jam 5 seprapat. Tadi gak melok budal isuk mah lek nang matene. Kok ndirek sok karipan? Galon. Sampai langsung belok. Kok bar kombaon dibalekno ngono ra wis. Ora ning templek lek golek jajan. Buka burung tokone lho. Lah nek sampean rono yo wis engko teko kono sedeng Padang kok. Saya teko kono di Padang. Kok sampean mangkat guri-guri ya, Mas? Guri-guri mangkate. Engko nek kuwi mek es batu barang lho Dinda, jek nang omah. Oh iya jene ya. Lah iya lek Wartono mang jene. Lah sampean kok grembyong malah.
Lah ya lek Wartono mang penak nggo tombong kemang malah. Kok lali piye? Lah tasnya gak mbok gawakno lek Wartono kemang wis. Heeh, kopi karo apa jenenge? Karo ada kopi. Oke, kok suwe men mak Edian ngenteni opo iki? Mbak Par barang, kae Mbak Par wis. Ayo Yan. Suwe meneh mak Edian. Ojek subuh apa? Hah? Mbah wis ya abene tangine dhisik aku kemeng kok. Setengah papan dhek anggek tangi. Aku wis bar goreng jeruan dhek wis anggek tangi. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkat guys, mangkat. Yo. Semangat, semangat. Ya wis, bismillahirrahmanirrahim. Sampai mesti cara mana apa tak. Doni malah. Biyong. Aku botol aku pas gede bisa ya. Oke, yo. Botol Fanta di pilot ngawur kan. Botol iki bagus iki, golongane cilik. Dengan airan kok loro. Mbak Parini iki lho. Leren madhep pom barang. Dek sore nek tembus sen enak. Tumbas bensin sih guys. Yuk Mbak. Mbak. Duh, Mbak Parenteni ning kono. Ora. Mbak. Dhisik apa piye Mak Par? Ora iki ora. Iki blok le anu do mangkat turun Mbak Pur. Wes. Ngandrep bareng iki Jumat. Lho wis do mangkat ya. Tapi awan do panasen kok. Lah iya. Do mangkat. Iki aku nggo tape barang ben mangan tape. Lah ya cek iki kok awor ya nek kate anu kok pisah dhewe-dhewe. Lha kok golek pengisar rono aku. Lho, lah piye lah jere ngalor wis ana wong akeh ngene aku gak yo. Besok juga ya entuk bon. Wong aku lho yo kono ku lho mengisar juranan terus. Lah aku kan golek sing ora pakai juranan. Aku roh lokasine pas cek kae. Kok awor ae jek. Menenge aku jamirah kae. Oke ya golek ning kok kono kok budal peteng untuk 16 wonge. Dhewean. Lho lah diwangi le priye soke kok. Ya. Sok
langsa ku ya. Iya kene. Tulisan iki amak langsa. Kaos edian ya. Ke pasar, guys. Oh, iki sono Template. Apa kok kowe? Isi belok kocak awake dhewe iki lho ya. Jadi foto tape ngene iki. Mbak, ayo. Saya dodol mbak sing melok kocak iki lho, guys. Iya. Saya dodol tape, dodol mbong ngono kuwi lho. Makane tak ingeti nggih endi jere nggih etan aku ngono. Saya dodol ngono ki kok yo nusul kocak yo wis mentono akeh. Tangane tetep. Ya yo, tulang punggung yan. Sing lanang baru operasi gak iso mergawe. Ya ngono kuwi ya karo dibantu sing kawasa Ya yo. Ya wis Yo kok bagian. piye ning ngono iki wis dadi rezekine kono. Ya sapa ae iki duwe bagian dhewe kok. Kok pasar ae kocak niki cek entuk piro wis 11 lho, Dik. Yo aja wong cepet ngono ndak. Oh ya kita panas karo wong ngene iki kok. Ya yo betah panas bisa. Rono. Aku titip Mas. banyu ya. Sapa? Manut yo Kang Jayus barang kowe aku dhewe. Kowe ngocek jeruk Kang aku gak pokoke yo. Ya wis sak bulan. Kowe nak ora pengertian. Iya. Iya yang gini. Jalan kewali ya. Jalan iki yo iki lho kowe parametan judul. Ya nek yo arah pinggir arah di Palsono kuwi iki. Iki ngene nganu kae sapa Mbak Eka yo metu kene iki. Elma. Iya Mbak Elma. Iki jomblo keren kok. Iya kok kene kok terampui. Tak terak kampanye. Udah. Enggak, udah tuh ngusung ya nih. Ya tidak yo. Kayak ngusung ya nih yo cek tuh. Paling kalau belum makan yo jam 11:30.
makan, guys. Aku kira jeglongane jadi iki lho kene. Iya, nek kok dhuwur gak ketara ya. Sik engko dieling-eling nek mulih. Sing kae lho kono. Dhuwur tenanan nek kene iki cara ngono ditambal aspal ngono jane gak mbok penak. Ya. Mak kelas aku. Saya kira kemi nek bingung ya ora mbok taleni ya. Mbok taleni ban cilik ngono yang gendah kok. Nang iki yo ora jadrak. Oi. Pas wong ngono iki Mas aku iki. Dua. Dan diluni nih. Udah ini Ah. wong-wong kok Montore lah nih motor rotolan gitu ya ber wong lanang iki tak oh itu motor lanang ora iso iki kok malah edak ben iki ae dalam sing enak. Bismillah mulai juga. Aku sing parah itu sendiri wong bahkan sampai toko di bawah. Apa yang saya bilang punya gak karek ngarep dia lah teko kilo guys karek ngarep dia nah bismillah teko guys alhamdulillah rabbil alamin. Anjur yo tanganku berdingin. Alon-alon lah, lus. Bismillah. Nalor dah. Yo ki. Lulu ya. Angger kena lamar yo. Loh, yang motornya itu dikek endi ya? Enggak. Kan kayak kena motor ya. Heeh, walah kisor kalau Yan. Kae dok rono iki. Kae. Berdingin yo tangan. Lah terus ini nggo dhuwur wis enek yo. Ndi? Kae wong-wong ki lho do metu kae lho Yan lurung kidul rono. Lurung kidul. Iki ki wis berarti cukup indeknane. Lah piye? Sing awake dhewe kuwi berarti kae kokono kae rono nek kae montore di ngisor kae jan kono iki lha kae wis wong tok ae kene Lah awake dhewe sing kok lha iya muter-muter iki kok yo munggah ya ora apa-apa lah munggah lha kae motor turun kene kayak kene ya wis jere penak kono ae jan wah. wis kebak motor wis kono ae mak Pak Kae jane meneng wit kono. HM Kamu pernah piye nak apa munggah nang. ya ngisor rono sik lah terus munggah dhuwur piye sapa ora sik tak ngalih sik aku
Kene wis kebak motor urung mbok pateni lho mak parwem lho. Iso ora ya? Salama saya. Sik. Wis alhamdulillah guys, teko nggon. Nah, matahari ini terbit. Mandi sih. Kinggo desih terus sing sebelah ndi guys iki nggo. Sak rono wis enek wong kabeh. Iki engko rene ae, medun rono kae. Terus teko kono kae guys. Kae. Awake dhewe iki lho rono ae ya. Kenceng. Lah tapi tengah kuwi enek dalane apa ora nyebrange? Nyebrange iki lho tengah rono kuwi enek dalane apa ora kae jere dikek mbako kae. Mbet apa ora ngono lho mikirku. Ya mak kae ning ngisor kono ae. Gembrenge tinggal kene ae. Engko awake dhewe munggah neh rono. Walalah. Lho, iki yan iki terus anjur rono kae gak ngono ae. Lah metu ndi ape? Lah yo lek gak iki ndi, pulur ndi kae lho wis setan enek wonge kabeh. Lah ki ajek gone Mas Arif iki. Ndi? Lah wis bar diundoi sayang. Entek wis iki. Ndi? Ki medhen rene. Lho, gak wis bareng iki ya? Sing isiran nempes kae. Nempes sik sing dhisik. Uga ngoh. Sing kon dhuwur rene mangisor ki ya Mbak Par. Gong, cek ayo tekok Mas Arif, Cek. Gembrenge tinggal kono lah. Iki engko bontot-bontot dhewe lagi di. Ayo rono lah gowo. Ya Cek ya ayo. Kok nek terus berubah pikiran ke malah mbujukuk rene nah. Lah ya, kalau tekok Mas Arif ngidole teko kono ki kenek apa ora ngono lho, metu ndi wong-wong kamang. Mas, iki medhone awake dhewe kok ndi? Medhone awake dhewe kok ndi iki? Maksude ronone lho. Walah ya wis entekno Kang Jayo sing ngono kuwi. Lah iya. Tek mbok tinggal Kang ngono kuwi aku Kang. Yo kebantu kidul, guys. Berarti pulur kidulan sak rono ki urung kok ya, Lek? Duka. Lho, Lho wong omahe rek walah kae wis enek wong sing kono. ini aku awar Ayo. ban ae ndek iki. Jujune ra gindingan kowe. Nganu ae. Jipuk iki lho. Jipuk jajan mesisan. Ayo digowo rono. Saken ndi gak njupuk saken. Iya. Nah, Apa tepo gak kuwi? piye Kang? Iya nek sak sawet iki mau tepo ora? Ya ning sorbet iki lho. Aku pakno sak gendel ya. Capelem ki ndang nggo ayan ben gak nangkrak-nangkrak, gak nganu ngono lho. Capelem ndang nggo. Apa karunge gum digawe rene? Lah ning ngarep kowe karung. Nek kidul lek sing dilan komah paling. Lah kuwi komah. Aku gawakno sak gendel mak Par. Untuk pirang sak Kang kamu? Ah, lagi putih torong blek lho, Eh. Wong teko kene dhewe untuk 300 ae mu. Jare nyaopo. Alah mbah. Delen jam 3 mang. Lek las mito jam 3 mang. Sakene kidul jare, Gus. Sake ning kono. Yan, sake ning kono, Yan. Ya medun rene lah nyapa. Medun rono ayo. Ayo Yan, ayo metu iki lho. Sing ngombo misan kae lho, Mas. Iki ya Mbak Par metune. Lho. Iki lho dalane, Dik. Walah Cek ayo dalane kae lho Yan kok. Seneng krusuk-krusuk mbek Mbak Par mek apa yo. Bangeten yo iki kok batur entuk 10 entuk loro dhewe iki kok. Sak entuke ya Mas. Lah iki nyoncong ae ora ndang. bengah. Ora ndang sat-sete. Temen-temen hiburan ora besti. Lah wong karo mlaku Lah, Mas. iya, Engko nek wis ning kono ki lho ora iso nyoncong wis. Iki lho kaya kembang awake dhewe ngene kok anu golek ngantek Mas Aji silang. Niki gak sing dimu awake latar piye? Iya. Ngono kok ndek nek golek ngantek. Yo. Lah iya. Ngantek ilang Mas Aji bingung. Lah kuwi lho Dik, lah kowe mengisor iki. Ya yo. Wala perak mentu kene Mbak Par kok ngene iki, Mang. Alah wis kadung Mbak Par teko ngisor kae kok.
Bismillah hele, mae dungak-dungak nentuk akeh. Iya, montore. Tinggirno nendi terusan? Ayo Lek Ju, semangat Lek. Entuk pirang karung emang wis. Lah iya. Sampai entuk sitok lah aku kok malah entuk sak bak. Aku entuk 10 kok Lek. Gak pokoke. Gorila aku kok entuk adi. HP ini ngantek nyokrok-nyokrok ora. Alam. Loh, gak alah, lah aku wis mateng setengah papat. Aku Lek Ju mangkat mang aku krungu kok. Mbak ngampon ki ndi ya? Mbak Parini. Melok neh ora wonge? Ki maskere tak gawakno. Mbak. Ki Mbak Parini ki maskere, Mbak. Tak gawakno ki lho. Mas aku nek gak petok kok yo ndelalah sampean yo pas ning kene. Alah. Wedi. Ya Allah. Ki lho Mbak ning tasku ki lerekan iki goleki. Engko lerekno neh ya. Dhuwur. Heeh. Temo. Kanane, Guys. Lah gak ngisore neh. Iya, makasih Yo. ya. Anu tutup neh. Ngene nek aku gak mek jajan pisan kok lah HP morono rene. Iya, yo iso. Kaya Nek ndek gak- kae. Gak uman Mbak awake dhewe lho. Lah iya ngono kuwi. Mas ayo semangat Iya, iya, untuk iya. pirang karung. Angge entuk sita. Alah, bojone aman gak melo? Gak melok wong ngurusi anake sekolah. Apa kuwi lho? Anu daftar sekolah. Iya Mbak ya. Aku tak mek pulur sing kene ae. Iya, kuwi lho diyup-yupane agi wing. Lah iya. Kae wis kulon kae kono. Asisten kok kulon genah. Alah, munggah rek koyo ngene, guys. Lah ngono kan gak ngrusak. Lah ya urung munggah rek piye iki sepatuku lunyune kok embuh. Lah kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Jere Kang Jayus mang ape pengen dadi apa mang ande-ande lumut kok nendi ke mang? Yo yuyu Kangkang, tukang nyabrangno kok nendi? Lah. Alah. Mengkis guys. Munggah ya Allah. Kok ngene? Besar kali. Iya. Lah bojomu? Bojoku Ya Allah. Ya bismillah wong kita yo. Nek ijek esuk iki lunyu, guys. Sepatu kula iki lunyu nek esuk iki. Astagfirullahaladzim. Alah apa kepleset, guys. Kepleset. Walah le, sampean melok le. Aldo kok pinter le. Nyimai mergembae le. Sekolah libur. Lho, wis lulus. Lho. Krak barengane Angga ku ya. Nggih. Gak PKL ning Bluro le. Kula PKL sampun. Mau bar tes, ada rasa pelajaran. Oh, alah. Ayo aku Pak Noyan. Mbak syuting sih. Tak syuting nih kok Mbah. Mbayan tenan Mbah Ndawa ki kok nyuting iki lho, guys. Kok nek gambarku payu ya. Alah. Sing nuku sapa Mbah gambare iki, Mbah? Ora perkara dituku ngono lah. Iya. Panas sak gendel. Alah, empekanku rek kok ngene, Mbah. Sing kaya iki kok gak enak. Gede-gede iki. Iya. Apa-apa. Ayo. Walah. Pulur kono. Pulur kene iki. Aku iki pring. Lah ya. Lah ora roh lek nek sampean ning kono iki adu iki gak yo. Kilo ketok lek tak gedekne kok mbayani ya. Pak Primeri kalau guys ora kesuting. Kilo lah iya ah. Mbayani tenan tekan Mbah Ndawa ki yo ngono kok nyuting ae. Ndek ndek mula kok nyuting ae ya guys.
Piye, Guys? Wayahe apa urung, Guys? Ya urung Mbah, ya ini dilongkas. Ada si jagung, Guys. Ya ini iki bersarapan ke omah rasane. Mengkis. Ning ndi yan iki yan? Awake dhewe yo nyedak kae lho yan. Sing nggo kae lho nganu apa? Engko nek ngiyup ning kono. Walah kira nek yup-yupane belas lho yan. Lah iya awake dhewe ngulon. Awake dhewe gak ngulon. Piye? Iya. Aku kae anding wit-witan kae. Ya. Golekane pulure, guys. Kayak anak lanang sampai ngeteri jajan tandak. Genten sampai sini tandak, guys, wis ngurusi kene. Genten. Ngirim wong sing kocek ning ngono, kan dibagi sing khusus wong dong sambi ngampon sing bagian kene. Sing wong blok tandak ya dibagi sing mbaun tandak. Iki desih pol ulon dhewe ngedaki yup-yupan lho guys, nek awan nek gak nek yup-yupane jan tenan no. Iki nek ora nek gubuke. Walah pokoke ya menyala iki ngono awan. Do kelingan goleki gubuk iki nggo. Goleki yup-yupan guys. Pemandangane mandese guys. Wong ocek yo rame kae sebelah kono kae yo wong kocek tok kae abene. Ramene. Oh, sengengene wis mulai muncul kalau guys. Wis iki sementara bontote dhisik iki tak kaen dhisik yo guys. Cara tak candalno wit jambu kuwi. Kok jambu. Wit kresen guys. Tak cuandalne wit kresen. Ben gak dirubung semut. Iya, ya kok jangan ngomong batekane. Iya ini teman. Alhamdulillah untuk unggon penak. Ini wis bengko diupe gini guys. Kita sih tak cendel nih gini. Ojo mbok rubung gak semut. Pangananku ya. Ojo mbok rubung ya. Wis aman, bismillah. Ojo mbok pangan. Ojo mbok rubung ya. Iki posisine miring guys. Dhisik nek karo apa? Karo nyuting gak iso nggih. Engko nek HP-ne geblak. Wis ngono kontene keluarga DC hari ini. Tunggu konten-konten selanjutnya. Buat semua family online dimanapun panjenengan berada, sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat selalu, panjang umur.